sabar Sumantri. Lor wetan kayong ana wetan kae kayong ana satria lagi angel lana jaman terlewat kawa Sumantri ula bengkarasa tak anjurin niram marang tirtaning kesabaran Sumantri ngono ya ngono ning aja kaya ngono mundhak ora kaya ngono kedadiane kados pundi Kanjeng Rama punapa kula menika mboten dipun pangestoni ora-oranipun Bapak ki ora mangestoni karo kowe ki ora Sumantri ning sedurunge kowe bakal jumangkah sukumu aku tak takon karo kowe kenang apa kok kowe kadreng banget kepengin manggon ana ing negara Maespati kenang apa kudu negara Maespati Sumantri Kanjeng Rama tambang rawat ujaring mbok bakul sinambi wara-wara kabar ingkang sinambung dening Maruta menawi negari Maespati menika negari ingkang pandang punjung gempah ripah loh jinawi kerta tata turaharja sakmalipun sedaya ratu-ratu wonten ing tanah Jawa utamane ratu sewu negara menika sak ngandhaping Prabu Harjuna Sasrabau sedaya sami sumungkem marang pepadanipun Prabu Harjuna Sasrabau mila saking menika Rama sasampunipun kula menika angertosi menawi kaampuhaning Prabu Harjuna Sasrabau menika sangat wicaksana kadreng jroning ati kula kepengin nyuwita utawi ngenger manggen wonten ing negari Maespati Kanjeng Rama. Bagus yen kaya ngono kowe ngerti. Tak critani Sumantri. Sedurunge kowe iki kepengin manggon ing negara Maespati mbiyen nom-nomanipun bapa kang ketelah Raden Risanggeni ya pun bapa iki biyen pun bapa ya manggon ana ing negara Maespati jamane negara Maespati ki mau ana ing pusarane ngadil Prabu Heriya. Prabu Heriya kuwi duweni putra jenenge Prabu Heriyadi utawa Prabu Partawirya. Prabu Partawirya kuwi duweni putra jenenge Arjuna Sasrabau kang saiki dadi ratu manggon ana ing negara Maespati. Jamane ana lakon ampak-ampak negara Maespati nom-nomanipun bapa. Rikala semana negara Maespati digempur kelawan ratu saka negara Ngalengka diraja. Jenenge Prabu Mangleawan kelawan Prabu Sumali. Pun bapa kang bisa nyingkirake Prabu Mangleawan kelawan Prabu Sumali manggon ana ing negara Maespati tegese yen to jeneng sira iki bakal manggon ana ing negara Maespati tegese nunggak semi kelawan pun bapa. Pun bapa mesti mangestoni kelawan kowe. Mung welingku Sumantri. Manggon ana ing negara Maespati kuwi kabeh para nayaka-nayaka sewu negara padha mlumpuk ning kono kabeh. Kowe iki mung derajate satriya saka pertapan Jatisrana. Pun bapa khawatir. Yen temengko suwitamu bakal ora ditampa dening Prabu Harjuna Sasrabau Kanjeng Rama. Kanjeng Rama menika wong salwangsul ngendika kalian kula menawi Gusti Nyang damel jagat menika gadah ketetapan naminipun ketetapan Khoda. Ngendikanipun Kanjeng Rama ketetapan Khoda menika saged dirubah kelawan ketetapan Khodar. Ketetapan Khodar menika saged dipun rubah menawi manungsane menika purun ikhtiar Rama. Mila saking menika kula nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Rama. Ya wis, yen to pancen kaya ngono kang dadi karepmu, anane wong tuwa mung mangestoni kelawan kowe. Welingipun bapa sing ati-ati ya kulup, tetep teguh cekelan marang waton apa meneh kowe iki satriya.
Sing jenengane Satriya kuwi yen bisa netepi tembung jenenge tembung dahana. Kang mongko sing jenengane tembung dahana kuwi geni. Pakartine utawa wateking geni kuwi mau bisa ngobar kabeh kasenggolan kelawan dhewekne werdine dadi satriya ora kena liar-liur kaya dene witing alang-alang kudu teguh cekelan marang watonmu. Mung welingipun bapa kelawan kowe Sumantri aja nganti kowe iki duweni tumindak adigang adigung kelawan adiguna. Kowe kudu ngandhap asor ora kena duweni sifat sombong. Kena duweni sifat sombong ananging kanggo nyombongi wong kang sombong. Inggih Kanjeng Rama, yen pancen kaya ngono Sumantri mumpung durung kepancal wayah. Mumpung durung konangan dening adimu si Sukasarana mara gage kowe budala. Tak pranggah puja-puji muga-muga slamet kang dadi lakumu. 3 jangkah aja ambekan 7 jangkah aja noleh mburi muga-muga lungamu tansah pinayungan wringin kuru sakembaran. Mangkata Sumantri. Sumantri umpamane lakumu ana rubeda ning satenging dalan eling marang kuncining urip ya Sumantri sing bener iku rasa bener iku nyata bener iku rasa Sumantri tetep pinayungan marang Gusti ingkang Maha Suci nyuwuna pangampunan kelawan Gustimu ya Sumantri mergo urip iku adil. Umpamane kowe wis mukti wibawa ning negara Maespati aja lali kelawan pertapan jati srana kene Sumantri nyuwun pamit Rama. Sing ati-ati Sumantri muga-muga budhalmu dibarengi kelawan Gusti kang gawe jagat Sumantri. Pamit Rama. Hati-hati Sumantri, tak enteni balimu Sumantri. Lama swandakne aku suka celana kang teka lama. Miat langening kalang yang adara pandamun sar.
Andra ingkang puspita arum kasiliring samirana omri sekar gadung gandani rokongas mawe ara sarananing ndriya Tafakur puja brata marang ngarsane Gusti Kang Maha Murah lawan Maha Asih. Iki ndak waspadake kaya dene anakku Suka Sarana ya Suka Srana. Kang mus keparang munggah marang pertapan Jati Srana Suka Srana. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangitung kala lama cuandagni lama. Aku Suka Srana ngatulake cungkemku katul candha padha-padha lama. Ya wis tak tampa. Ora liwat puja-puji pangestunipun Bapak Kebak Tampanana Suka Srana. Ya Rama ngetoke malang dawuhmu. Wis entuk pirang-pirang dina kowe iki ora sowan marang pertapan Jati Srana. Kowe iki manggone ngendi Suka Srana anakku? Lama. Aku iki selawase ora sowan manggon ning pertapan Jati Celana. Aku iki manggon nang Kasuwargan Jati Lama. Aku dibalengi karo widodari caca 40 ning swarga kana Lama. Mulane aku la sowan ngapura ya Lama. Iya, ora dadi apa Sukasrana. Lah njur kowe teka marang papan kene digawa dening maruta utawa digawa dening angin. Ana apa Sukasrana? Lama, piye? Sing kudune takon iki aku Lama. Kakang Sumantri nang endi Lama? Kok ora ana nang kene Lama? Oh, Sumantri masmu to? Iya Lama. Oh iya. Sumantri saiki kuwi lagi manggon ning alas. Sumantri iki manggon ning alas lagi golek woh-wohan kanggo nyuguh kelawan para cantrik kang sumewa ning pertapan Jati Srana kene Sukasrana. Ambalana pisan meneh Lama. Kakang Ati nang endi Lama? Sumantri lagi ning alas. Sumantri iki lagi golek woh-wohan kanggo nyuguh utawa nyugata kelawan para cantrik kang sowan ning kene. Lama goloh kowe Lama. Yen to Kanjeng Rama